Ceritane iki mau aku arep ning Dukuh Miyono kanggo nelusur asal-usule Syekh Jangkung utawa sing dikenal aran jeneng Saridin ning Kayen Pati. Mula saka makam Syekh Jangkung aku langsung mrene dikancani karo Mujib sing ana ning sebelahku iki. Dheweke salah sawijining pengurus makam Syekh Jangkung. Orang jarak jebule lokasi sing tak tuju iki cedhak karo lokasi candi sing nate ditemokno dening Balai Arkeologi Yogyakarta. Aku yakin akeh saka warga Pati dhewe ora tau reti yen ning Pati tibake ana candi. Dadi ora usah ado-ado ning Borobudur utawa Prambanan nek arep piknik. Ning kene ana. Kaya apa bentuke? Ayo dicek bareng-bareng. Lokasi candi iki lumayan adoh. Saka Pasar Kayen awakmu ngidul wae udakara 3 kilonan nglewati sawah. Terus ana pertelon lan retek menggo nengen. Jembatan nganan. Ya iki kanan nggih. Ono omah benolane kono. Bareng ae. Jembatan nganan ono makom karo masjid tengah sawah. Nah, lokasine ning sawah pinggir alas jati iki. Delalah baterai kameraku kok yo entek, dadi terpaksa aku nganggo kamera cadangan. Enggak, Mas. Dadi ceritane candi iki wis pernah dingerteni dening wong tani tlatah kene ing taun 1979, wis suwe banget. Ning kuwi lagi pucuke tok lan ora patek direken merga dikira bata biasa. Banjur ing taun 2010 ditemokno maneh dening warga sing jenenge Nur Rohmat. Nalika semono dheweke lagi macul lan pacule kena bata. Lah nek iki bata biasa ning kok ana ukir-ukirane. Banjur babakan iki dilaporno menyang pemerintah daerah Pati lan diterusno ning Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Tengah lan ditindaklanjuti kanthi bebarengan karo Balai Arkeologi Yogyakarta ing taun 2011 nganti 2012. Wis suwe jano ya. Nah, hasil penelitiane kuwi mastekno yen iki pancen candi. Yuk monggo didelok bareng-bareng kaya apa bentuke. Ngene iki bentuke, Lur. Bahan dasare bata. Ben luwih cetha piye nek awake dhewe mlebu ae. Kula nuwun. Posisi bata ning kene iki isih asli. Ora diowah-owahi utawa basa Inggrise intact. Mula yen awakmu rene aja mbok geser ya. Oleh ndelok utawa moto utawa nyoting ning ra usah demek apa meneh mbok go mulih. Soale pernah ono sing jajal bengine girap-girap lan akhire balekno neh. Senajan ketokane sepele lan ora kaya sing tak bayangno sadurunge, ning nyatane temuan iki nduweni nilai arkeologi lan sejarah sing dhuwur. Iya, kaitane karo penyusunan histografi ning Indonesia. Soale candi iku kan biasane ditemokno ning Jawa sisih tengah kayata Poros Kedu, Mataram lan Trowulan. Iki kan ning Mojokerto, Magelang, Prambanan ning Jawa Tengah. Bukan Jawa Tengah, ning Jawa sisih tengah. Lah iki ning Pantura. Temuan iki uga ngrasak tatanan teori sadurunge ing ngendi biasane ana dikotomi antara candi Jawa Tengah lan candi Jawa Timur. Ing ngendi yen candi Jawa Tengah kuwi dibangun saka watu. Dene candi ning Jawa Timur dibangun saka batu bata merah. Jadi iki ngono temuan anyar. Lan mestine aku yakin akeh cerita sing durung kebuka sak walike tumpukan foto iki. Nek awakmu iso ndelok dimensi liyane, monggo langsung rene ae. Angsul, Mbah. Nembe ngertos enten candi teng mriki. Kene pundi, Mas? Tambak Rama. Semua iki Kayen. Oh, dangu nggih niki ditemokke. Nggih. Tahun pinten, Mbak?
Tahun ini bagus kapal mas. Iki pun dangu nggih. Bon wonten tumbang tahun nikah. Oh. 5 tahun kan. Iya. Itu suara apa, Pak? Tawon. Kawan. Ning lokasi iki jare uga ditemokno reca Siwa Mahakala sing bahan dasare watu putih. Ning saiki ora didokok ning kene watir nek dijipuk wong. Banjur ana meneh penemuan figura saka bahan perunggu, kemuncak lan hiasan candi liyane. Nek menurut pendapat pribadiku, mau kan ditemokno reca Siwa Mahakala. Nah, penganut Hindu Siwa kuwi ana ning jaman Mataram kuno utawa Medang. Paling akeh ning jaman kuwi sadurunge dinasti Sailendra. Nyambung karo videoku sadurunge, aku nate ngomong yen kemungkinan pusat kerajaan Medang kuwi ana ning Grobogan. Soale nalika Selat Muria isih ana, Grobogan lan Pati sisih kidul iki daerah pesisir. Lan kerajaan anyar jaman dhisik biasane dibangun ning pesisir merga berwawasan maritim. Delokon videoku sing judule Menelusur Jejak Aji Saka lan video sijine sing judule Bukti Nenek Moyangku Seorang Pelaut. Nah, kuwi ning kono aku nyinggung kerajaan Medang. Sakwise pusat kerajaan pindah ning poros Kedu Prambanan, mula mestine candi sing ning Pati iki ya ditinggal ngene, ditinggal geletak. Aku jelasno akeh ning ngono soal latar belakang kerajaan Medang. Dadi ana kemungkinan candi iki dibangun sadurunge Candi Borobudur lan Prambanan. Miturut ahli, delok konstruksine, pembangunan candi iki nganggo teknik gosot lan teknik take. Teknik gosot iku cara kanggo ngraketno bata minangka gesek-gesekno bata loro setengah teles nganti metu lumpure. Sakwise garing mengko fungsine kaya lepo semen, dadi iso kandel. Dene teknik take kuwi cara nyambung bata sing masangi zigzag. Dadi kaya masang bata cara tukang jaman saiki. Teknik gosot lan take iki uga sing dienggo ning konstruksi candi ning Trowulan, Mojokerto. Nggih, kula nembe teng mriki nggih nembe niku. Gak terekspos ya? Tambah Gak masuk gue wis ora tak nek ana iki. Ngerti ya? sampune ngerti sampun. Tapi rung Cuma pernah. nembe teng mriki nggih niki wae. Soale mbiyen kan tasih ruame niku. Dados dereng sakit nderek ngerubung itu niki kan Oh, waktu penemuannya rame ya. ruame. Sip. Kowe nak arep wudu kowe. Oh, ini juga ana. Oh, selamatkan ning kene. Iki ono pirane juga. Oh ya candi bener. Oh iya, merga lokasine ana ning Kayen, mula candi iki diarani Candi Kayen utawa Situs Kayen lan dilindungi Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2010 tentang Cagar Budaya. Dadi umpamane awakmu nekat njupuk barang ning kene lan tibake ora girap-girap merga faktor gaib, awakmu tetep iso girap-girap diparani polisi merga melanggar hukum. Dadi tulung aja dioleh-oleh ya, Lur. Jebul wis sore, Lur, aku tak mulih dhisik, mengko mundhak kewengen soalnya sepi ning kene. Nek ana info tambahan, aku matur nuwun banget nek awakmu gelem nulis ning komentar. Matur nuwun wis gelem mirsani. Assalamualaikum.